yo nyasepi. Waduh Raden Mati. Sangat ngaturaken gunging menuwun dene Raden Mati kanthi trawaca sampun ngendikaken ingkang badhe kula mati Raden Mati. Ingkang menika kula nyuwun tambahing mangestu dumateng Raden Mati sumados kula kelaman mejahi Puntadewa kanthi jangkepe bekakak kula wau Raden Mati. Sang Penemban menawi lair batos pangudi jengandika mamrih pejahing Puntadewa nadyanto jengandika mboten mundhut nanging kula dalah para anak-anak kula Kurawa badhe sabiyantu dumateng Sang Penemban mengiruwi miyin Raden Mati mangkuwi gatos ingkang pundi dene Raden Mati badhe sabiyantu dumateng kula awit nadyanto mboten paduka sabiyantu kula saged nyekapi piyambak awit kula sampun nganti siswa kula kalih ingkang nami Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka sak madya balanipun Raden Penemban mila kula badhe nderek sabiyantu ing tata gelar jengandika ngupadi jangkeping bekakak namung yektosipun Penemban ugi sampun sabiyantu ngenteng-entengi jejibanipun Gusti kula sebab menapa karana Puntadewa menika mengsah buyutanipun Sinun Ngestina Nuninggih Raden Mati dalasan paduka Sinun Prabu Duryudana menawi mekaten terang trawaca menapa ingkang dados dawuh paduka daya-daya kula nyuwun pamit badhe ngebak negaring Amarta badhe nggembol sirahipun si Puntadewa. Iya Penemban. Sun Panggal Puja Raharja Gangga Trigangga Durga Mendak Kala Sirna muga lebda ing karya kang dadi lakumu Penemban. Long Indra mangu mangun kang satri kados sampun wonten tronton-tronton padang anggen paduka badhe nggagaraken Puntadewa sakadang Alah dalah syukur mangayu bagya sekedhi jumurung paman mula dina samangka aja wedi kangelan perintah adi-adiku para Kurawa supaya ngulatake lakuning Begawan Kumaraya Bekti marang Praja Amarta paman. Nuwun inggih. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Dimas Kartomarmo. Dina samangka bubarna kang padha nggantung siba panjenenganing Sunarsa Kundura ngedaton. Terang trawaca dawuh paduka keparing kula madal pasilan. Titi purwa pangandikaning wong agung Astina Arsa Kundra ngedaton Rop regedeg kang samya paring urmat dumateng kunduring sangatong ha memuji mugia tan manggya bebaya-baya samarga-marga.
Anjasmara Ari Mami Ya Cerang Sering Ya bane ya Detan Bali Kulon nganggo leren yono iya yang iya monggo lanjut aning kutha Purbalingga jeneng kali kaku ane ojo lali Pisan kas Wali Sindro ya Yoi Yuk, sana sih yuk. Ya. wes bejane awan Senggreng Mas Pandu. Oh. Sasasan kalung kecu kagasanmu agaletu ono ya ono senggak weteng wareg ya ngene iki kok ana. Panitia luwara leh. Ngopeni kanca-kanca dan ora umum ditindakake dhisik ya. Iya no. Ya. Nono ene nong ngono kita ae. aja gawe
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Barokah. Saderengipun kula matur ingkang kathah, monggo tepuk tangan sedaya ingkang ngrawuh kagem Desa Luara. Golek gula diwadahi tampah warga Luara, kula dongake berkah barokah amin Allahumma. Nang kutha Solo golek kawat warga Luara, kula dongake sedaya sehat amin Allahumma. Nang Jepara tuku glali warga Desa Luara sedaya murah rezeki amin Allahumma. Tuku nangka rasane ireng tak dongake prawan Luara. Wegah kok didisi. Kok ireng-ireng piye? Ireng ki rambute kok ya. Nggih, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Utaminipun dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Ivan Rifai. Wah, iya, Yang, ya. Eloke kaya ngene ya, Yang. Iya, no. Mula aku ngarep matur tepuk tangan kanggo warga Luara ki apa to, Nduk? Wiwit seprono nganti ning seprene warga Luara iki lah nganake bersih desa ora kendhat, ora pedhot. Mbuh dalange sapa? Nanging warga Luara tetep ngenake bersih desa mergo kuwi tradisine dhewe. Nggih napa nggih? Oh, kan lho. Jan eloke kaya ngene iki kok. Warga Luara ngenake bersih desa sing hebate kaya ngene. Ngene ritak iki anu lho ya. Anggone ngenekke bersih desa nganggo wayangan iki tarikan warga lho, kanthi legowo ikhlas nganake tasakuran wujude bersih desa. Iya no, Nduk. Sebab ngopo kok warga Luara kuwi kanthi ikhlas lahir batin nganake wujuding bersih desa. Iya. Tak omong ana ya, Nduk. Warga Luara kene kuwi sing ngerti Jawane. Wong Jawa sing isih njawani. Karepmu piye? Ngene. Kabeh iki apa ya do presa, kabeh padha ngerti. Luara kene iki mbiyen iki ya wujude apa? Kene iki apa kali, apa kedung, apa alas, sapa sing ngerti? Kanthi pendahulune awake dhewe mbiyen sing wis babat wujuding desa Luara kene, awake dhewe ngaturke genging panuwun. Ngono kuwi ora musyrik ya, Yung. Sing ngerti kandhake musyrik iki piye to? Nah. Wong Jawa ki ya ngene iki. Wong Jawa sing ngerti Jawane ya ngene iki. Ngaturke genging panuwun karo sing babat, sikal bakal sing jaga
sing bakali ana ing desa luwara kene. Ngono mak iya. Hebat iki ora kaya Pak Kepala Desa hebate. Hebate Bapak Kepala Desa kuwi merga panjenengane netepi tembungan momong momot kelawan memet sarta mapan. Kuwi karepe piye? Momong lirik bisa dadi pengayoman gawe pepadang lan tansah ngrangkul siji lan sijine warga ing desa luwara kene. Ngono ya. Iya. Kang kaping pindhone momot panjenengane Bapak Kepala Desa sugih kawruh lan bisa nanjakake kawruhe kanggo raharjaning bebrayan. Lho, ngene iki eloke. Kepala Desa sing hebat sing elok ki ngene iki, pinter kanggo kemaslahataning para warga ing luwara. Ora pinter-pintere dhewe terus pinter kuwi mau nggo minteri kancane iki ora. Ngono ya iya. Iya. Kang kaping telune ya kuwi memet. Lire piye? Memet kuwi lire wicaksana sugih pitung turta ora nalingsir saka rantaman lho. Panjenengane kuwi angger menggalih kuwi wis diteraju dhisik, wis ditimbang-timbang luwih dhisik. Bener lho putih tuna lan bebadene. Nek aku kuwi ngene iki engko aku nggelake wong apa ora? Nek aku tumindak kaya ngene aku engko gawe senenging wong apa gawe seriking liyan. Ngono kuwi panjenengane Bapak Kepala Desa wis dipenggalih dhisik. Bapak Ivan kuwi. Iya. Dene sing pemangkasan ya kuwi mapan. Mapan ing kene lire bisa merenahake. Bisa merenahake diri ing pasrawungan. Lho ngono kuwi. Aku kuwi kudu kepiye nek srawung karo pejabat, kepiye aku nek petuk karo sing luwih sak dhuwurku, kepiye nek aku kepethuk karo masyarakatku, aku kudu kepiye lho ngono kuwi. Wah elok banget. Ya elokno. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Allah sesembah Ya. Jamil. Kur. Alhamdulillah wa syukurillah ya nduk. Sing dian-dian wis dadi bukti kan titik awake dhewe sak rombongan bisa sowan ana ing kene kanthi kahanan rahayu wilujeng kali sing beda manging ayuanan. Ngono ya iya. Iya. Saha ora lali nduk ngatur kegenging menuwun panitia sing wis hebat-hebat. Sapa, Mak? Ketua panitiane Bapak Muhammad Rafiq Udin. Lah iki sing telu iki Pak Guru Samiran, ya ta? Terus Ketuane Satpol PP Mas Aris Basuki. Lah sing kari dhewe iki lho Mbah Wo Suparlan. Iki sing janelok ya iki. Iki ngerti. Iki dalang iki wis patut dienggo desa apa urung wis jan leh biji iki jelimet pokoke. Ngono ya ya. Awake dhewe wis pirang tahun kepungkur wis nate sowan mrene ya an terus diselani kuwi dulurku tuwa saka Sragen Mas Putut terus digenteni adiku lanang Ki Aditya Trisna lho ping 4 ning kene aku balik pindho Adit ping 4 nak tak kandhanono ya nduk kaya aku karo dulur-dulur dalang ana ing Ekskarisidenan Madiun kelawan-kelawan dulur-dulur dalang ana ngendi wae iki kabeh iki seduluran ora ana rangsa memungsuhan ngono ya ya heeh aku seneng banget lho ora kene iki tetep wayangan iki aku seneng banget ngono ya ya heeh sebab sing dikaya apa lan kepiye wae hebate kaya ngene muga-muga Luara bisa menjadi tolak ukur desa-desa yang lain. Tepuk tangan. Ngene iki lho. Hebate piyayi ngene iki. Nyambut gawe ning kene iki nek ra seneng goroh. Lah kok ngono? Iya no. Seniman, seniwati arep dalang, arep pesinden, pengrawit. Kuwi nek mulya ora kaya raja nek rekoso ora kaya kere. Tenan. Ha nek do kaya ning kene kuwi mulya-mulyane seniman. Lagi teko wis monggo-monggo medharipun, monggo-monggo dharipun. Para sinoman iki lek grapyak semanak karo kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca pesinden. Ngono kuwi daharane apa? Rokoke ditari lho piye. Ora ya elok. Ning Kocapa nyambut gawe nggone panggonan sing nyuwun sewu piyayine ra patek blater. Gelem banyu putih ra gelem ya ceret. Nek ning kene iki eloke kaya ngene iki. Ngene aku wano ceret apa kuwi? Aja ngono. Biyung mau wis matur menawa seniman ki nek mulya kaya raja, nek dong rekoso ya ngungkuli kere. Tenan kok.
Sebab sing dikaya ngopo lan kepiye wae yo, Nduk. Seniman seniwati nek wayah kaya ngene iki wah wis kaya ora leren-lereno. Ngono ha. Kanca-kanca pengrawit iki tontonan blangkone nganti mlengo-mlengo. Sebab wis ora tau sapa ngomah. Saka larise gak dolan. Oh ya nyambut gawe kaya ngono takokne. Rumangsa aku kae. Nak, apa mak? Kok kian gunem tanpa guna, ayo. Bengi iki partainya menghibur. Ya. Sadurunge ngaturke sing oke-oke. Ya. Sinden jik rok lupat ngadeg kabeh. Duduk, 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 duduk. Ditepungke ana tembungan tidak kenal maka tidak sayang lho ngono kae. Wiwit saka nyun sewu ngriko niku pundi, Pak? Saking kidul piyambak. Ya, ditepungne matur ana ngarsane para pirsawan kabeh, Mbak. Ya. Jenenge sapa? Dalem endi? Wis duwe bojo apa urung? Lho, kuwi kudu genah. Kadang ngoten niku. Kadang ngoten niku nggih, Pak. Lah iya no. Nggih. Ya. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu para bapak ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam luar biasa. Desa Luoro nggih Pak Dalang. Nggih. Nggih, nderek tetepangan nami kula Wida Baktiar saking Nganjuk. Waduh. Nganjuk bilang kenceng, mripate ngantuk udele bodong ya. Gitu, Mbah. Napa? Mboten ngoten sakjane, mboten. Sing muni ki sapa? Bilang kenceng lho, enggak mau. Sing muni sapa? Panjenengan. Lambene sapa? Panjenengan. Lah iya ngono Lah, kok iya. ngengkel. Lah iya ngono ki mau. Lah iya ngono. Rumangsa aku kok. Mbak Wida. Mbak Wida saking Nggih. Nganjuk. Nganjukipun pundi, Mbak? Kula weru ngotok, Pak. Pundi? Weru ngotok. Desa kok nelotok ki desa apa to? Weru ngotok. Wah. Weru nggih. Nggih. Pun kagungan garwa? Nggih, alhamdulillah sampun. Oh, wis dibojo. Gak sida dereng, Pak. Loh. Kula ralat. Sik. Nggih. Nyun sewu. Lah Dalem. garwane jenengan kan di nyandekke, ardi nyangdekke. Nyandekke napa? Tembunge ngantek angel iki. Nyan- Mau dikemanakan. Oh, dinyandekke. Dikemanakan. Arti kan- Gawe gemes aku Pak. Oh, tambung ngono. Ya, disimpan di rumah. Oh, di rumah. Ya. Pun kagungan putra. Jujur nggih niki. Nggih. Dereng. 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 Masya Allah. Lek Romo ndek napa, Pak? Dalam Lek Romo ndek kapan? tasik badine kok, Pak. Oh, tesih badhe to? Nggih. Dereng Romo nggih. Dereng. nggih. Ngeten, Mbak, mengke kula aturi prisa nggih, Mbak. Nggih. Tiyang emah-emah menika Nggih. wujuding putra menika kinarya rengganing Bali Wisma. Nggih to? Nggih. Umpama jenengan kok dereng kagungan putra jingben, Nggih. itu ada dua cara. Pripun niku Pak Dalang? Siji liwat medis, loro alternatif. Lan liwat medis, Nggih. jenengan diperiksane kandungannya kados pundi, terus ngunjuk vitamin-vitamin napa. Nggih. Lajeng? Nek alternatif jenengan kudu diurut, diurut. Diurut. Nggih. Sinten sing urut, Pak? Diurut, ngerti mboten? Diurut. Lah nggih diurut, sinten sing urut? Sik dhewe diurutke ya, sik dhewe iki bojomu. Engko terus aku ganti yoga-yoga kuwi. Niku jenenge kula sedekah napa, Pak? Lah dijama kok gegeke diurut ya dipijat. Kok sinten sing ngurut? Nggih. Benjing kula cakne nggih, Pak nggih. Iki jane mengko kudune dar iki mak kudune. Angger pertanyaane ra ngono kuwi, mangsulamu iki lho. Terima kasih Mbak Wija Nggih, nyarek-nyarek. nggih. Arek gedek, ra gedek.
Sinten, Nduk? Nggih, nderek tepang nami kula Neha, Pak. Oh, Nduk Neha. Nggih. Pidalem saking Kebon Sari Madiun. Bonsari Medion lah iki. Iki sing 4 tahun ora absen ning kene iki. Wah, kejar. Nggih, alhamdulillah. Dan sampean niku di remeni kalih piyayi ngriki lho, Mbak. Napa nggih? Artinya panjenengan diremeni karyane, diremeni kagunanipun. Ngoten. Pun kagungan garwa dereng? Dereng, Pak. Masih belum menikah. Oh, belum menikah. Iya, masih legan. Nyun sewu, Pak Bu, niki menawi badhe pados mantu. Nggih, monggo-monggo mantu Sing elek-elekan. kok elek-elekan piye to kaya ngono kok elek. Ngono kuwi ya wis masuk ngono kuwi. Pokoke bojo ki patokane anggere dijak jagong wis patut wis apik. Ngoten. Heeh. Engko nek ora patut ya cangkeme dimaskeri ngono. Nggih, Nduk Neha matur nuwun. Nyelerek regedek regedek regedek. Ya. Nggih. Naminipun sinten, Nduk? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumaning Yasi Walakaji kok belum. Kula saking kota Jawa Timur asli Madiun kota. Wonten tlatah pundi? Jalan Perintis Kemerdekaan. Iki omong apa? Lho, cek. Omong apa? Sepur. Jenengmu wae nyuwun saya Bapak Ibu ingkang kagungan sakit kepala menika mriki kaya bako jamu omonganmu. Sing genah. Asmanipun sinten? Nggih. Nami kula Diayu Kusumaning Yasi Walakaji kok belum. Ya ngalah. Anake wong edan. Lho, lah nek aku edan berarti jenengan? Lho. Kowe anakku to? Lho, lah mbok akoni apa ora? Yeng. Ngeten iki lho Pak Bu. Nggih. Duwe anak niku nek wis wani karo wong tuwa niku. Lho ngeten iki seje karo anak-anake tiang-tiang nika, Pak. Anake tiang-tiang kan ngabekti marang wong tuane. Iya lho. Iya apa ora? Mbah. Aku iso sedih aku. Lho ibu-ibu lek lenggah jinem permanem lho. Daturi kok. Lho wis jan kowe iki kok paling ora kowe iki nyontok karo piyayi ibu-ibu karo putri-putri luwara kene iki lho. Piyayine anteng. Iya ta? Ora tahu piye-piye. Nek aku karo piyayi luwara kene sing siji sing tak apali. Napa? Kuwi wong wedok-wedok kuwi Nggih. angger rasan-rasan. Nggih, pripun? Ngono kuwi suarane iso dilih. Pripun? Pamane ngene iki. Yuna, apa? Kowe iki ngerti apa ora? Nggone Karti lek duwe gawe. Piye to? Lek gawe jatah ya ampun ya ampun. Jatah atos-atos kate kena nggo badem kire. Ya ampun. Ngono iki swara ki iso ngalih dhewe. Nek ra ngono kuwi ngene iki. Sampeyan ngerti rasa-rasane diingi. Sapa? Nah kuwi lho. Lek rasa-rasan piye? Lah iya ta. Ngono ki sekali. Oh, sarane lah iya ta. Diingi kuwi lho. Diingi kuwi lho. Wong genah-genah gede wong duwe gawe. Lah kok lah teko ki kok nyandang ora patut. Pirang boroe nganggo jilbab apa piye? Lah kok rambutnya ruwek-ruwek ngono ki. Ora jenengane kok paseh men. Lho, tak survei piye kene. Oh, survei. Kowe presarana mbae sing nganggo jilbab abang kuwi. Pripun? Lah kuwi jilbab abang kuwi. Nggih. Kuwi mbae kuwi ketoke anteng. Wah, nom-nomane cantase ndak umum. Masalah. Nggih, Jan. Mbak. Kowe iki kudu bersyukur, kudu nyuwun pangestu karo piyai sepuh sing kaya ngono kuwi. Nggih, pangestunipun nggih, Pak, Bu, sedaya kemawon damel kula. Nggih, iya. Regetek sinten menika, Nduk? Nggih, nderek pitepangan, Pak. Nggih. Nami kula Reva. Oh, iki kancane Revo iki. Kancane motor. Reva iki tunggale Revo. Tunggale Jupiter barangnya. Nggih. Daleme ndi, Nduk? Kula saking Ngawi. Ngawine? Sak nyuwune jenengan nyuwun teng ruang tamu napa? Lho, Tak Nang kita. tapuk. lho, maksude Ngene ya Allah. diulangi, Pak, diulangi. Nek pamane Kasno ya Mediun ki Mediunan. Nggih, Nek Ponorogo Ponorogan. nggih.
Dadi sampean ki nek umpama ngawi ngono Ngawinan, Pak. ngene lho. Ah, ngarep. Ki nek Pak polisi lho. Koke rumangsaku koke kowe njaluk diurut piye? Rumangsaku bocah koke Mbak Reva saking Ngawi, ngawine pundi, Mbak? Ngawi kota. Oh, Ngawi kota. Nggih, matur Anu, suwun. Pak, niki status kula. Pripun? Status kula perawan original kinyis-kinyis 100% durung tahu ketemu, Pak. Promosi ya, Pak. Gila, bocah ki nek irengi ngene iki. Loh, kok ireng, Pak? Bocah irengi ngene iki, sampeane aja samar. Ireng-irengi sepur, nadyan ireng akeh sing numpaki. Loh, Ora sepur saiki putih. Piye to bocah iki? Sepur saiki putih. Kowe kok melok omong ki nyapa tak tapur, tak jawab omong. Kowe kok lancang to kowe? Kowe kok lancang to? Ya ampun. Nduk Ayu, Nduk Reva, Nduk Neha, kali sinten mau? Wida. Mbak Wida. Yo. Kula nyuwun larase slendro pantete 9. Ya. Iki sadurunge ngaturke sing werna-werna, kula nyuwun bawa dandang gula rukun Islam dipun lajengaken lagon pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata. Ki Haji Anom Surata almarhum. Ya. Diwiwiti saking sing saka Nganjuk riyin. Ya. Ya. Nek ninding sing rada banter to, Le. Nah, ya. Nanu nanding ya. Rukun Islam kang lima puniki Hop. Nyelek. Ya. Katindakno. Ya. Mring para sesama. mring para sesama Cilike, Mbak. Aja padha titik. aja padha titik Ngalke. Nyarek. Nduk ayo, ya. Rukun Islam puniki. Oh. Yes, bocah dol ditapuk paruh. Nah, nggih, puniki yo. Lambene lunyu. Lino aku mau kali. Heeh. Saha. Ya. Kang Hongko. Kang angka siji. Cilik kene, Nduk. Kang Hongko loro. Ya. Kang angka loro Sholat. Sholat Dene kangka. dene kang
apa? Kuwi dingi bar lomba maca pat neng panggung iki cantase kaya ngono karo dalang wani. Bareng lomba kok ndredeg ya tapuk paru tenang nggih. Lho ngoten niku soalnya anu peserta liyane niku betoyoni. Lha kok lagi boyoni iki? Ku gawayoni Barata. Ya genti. Yo ya yo yin yang yung yang yung. Ramadan nindak napa sa Nyeneng papat zakat nonando ping 5 ibadah haji rukun Islam ya rukun Islam sam ya kaget aku ya diwiwiti saka nduk Reva langgam dhisik ya coba kaya ngapa ya yo yen wancine yo yen wancine tansah dielingke yen wancine padha nindakake ati nus ngamake wayahe sampeyan natapi wae kabeh pangeran surat limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumak nikmat luwih sampurna yen berjamaah
Alhamdulillah, Nok. Lagon pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata wis diaturke kalih sing beda manging kayuanan ya, Nduk. Iya, Pak. Nok. Ya. Iki nyugata. Niki Pak Lurah umpama diunggahke ngoten mathuk napa mathuk? Pak Lurah diaturi minggah dikancani kalih Mbah Wo nggih ta? Mbah Wo Parlan kalih Pak Guru Samiran tuwin Mas Aris Basuki. Enggak. Pak, enten wakil oh enggak. Monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan Tul cahe nak cahe catul Otak jahe kandang ke banjur kali siji. Otak jahe nak jahe jatuh jadi. Otak jahe kandang ke banjur kali siji. abang-abang Ini alam uang sidik kuburan monggo raya. Pak Lurah Kami aku kita dapat wanda kumpul kuburan kue. Tul cahe nak cahe catul cahe jik Otak jahe kandang ke banjur kali siji. Tul cahe cahe catul cahe jik Otak jahe kandang ke banjur kali siji. abang-abang Yang diramakan uang sidik kuburan raya. Kami aku kita dapat wanda kumpul kuburan kue. Oke. Wilujeng dalu. Oh, nggih. Monggo. Kalau kula aturi minggah pepanggungan Bapak Lurah, Bapak Ivan Rifai. Balasan sedaya ingkang sampun kepareng minggah. Wilujeng dalu. Assalamualaikum. Kanjeng Rama, Bapak Lurah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Nggih, ningali kawontenan luwara ingkang mekaten kados pundi, Pak? Remen, alhamdulillah remen. Estu, ngantos jasa penten alhamdulillah masyarakat tasik kathah. Oh nggih. Ngeten iki nek taun ngajeng wayangan melih setuju napa setuju? Nah, niku lho, Pak. Nggih. Ngeten iki tanpa dukungan dari masyarakat belum tentu kados ngeten. Leres dados antara pucuk pimpinan dan masyarakat bersinergi lho, ngoten niku. Nggih. Mangane tak badone bersih desa di tahun 2026 niki saya doakan sedaya masyarakat Desa Luwara diparingi rezeki ingkang luber-luber. Amin. Sehat Nggih. selalu khususnya Mbak Dalang. Nggih. Wonten pesan-pesan untuk masyarakat yang bisa panjenengan dawuhaken mbok menawi ngengingi program desa, Pak. Nggih. Kula namung saged matur pangapunten ingkang kathah untuk di tahun 2026 menika boten enten pembangunan. Oh nggih. Bangunan fisik khususnya. Karena anggaran dana desa yang dulunya 1, sekian saat niki kantun 300 Pak Dalang. Wah nggih, niku mboten sadidamel sabab ingkang baken warga Luwara sedaya pinaringan sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin. Amin ya Rabbal. Nah, Luwara niku pulo-pulo napa menika redalanipun kathah, rezekinipun kathah, nek mboten sehat. Lha nggih ta? Sehat niku ingkang langkung baken, Pak. nggih nomor setunggal niku sinuwun. Nggih. Luwara niku bersih desa niku namung napa? Ping kalih Pak Dalang. Kok PKL? Nggih. Lah, pundene teng desa Luwara niku wonten kalih.
Wong nggih. Niki acaranya dusun 1, dusun 2. Wong nggih dusun Luara 1, dusun Luara 2. Nggih. Jing Nggih. tanggal 18 Juni menika wonten makam Sonokling. Nah, Nggih wayangan Mbak Dalang ngoten niku. nggih. Dereng wonten ceritane teng Lintu Desa niku kok nyadran bersih desa nanggap wayang ping pindho niku. Daturi kok. Tepuk tangan ngagem Pak Lurah tuwin para warga. Nggih. Niki nek mboten Pak Lurah sing saged ngeguhke para kawula, kawulane nyengkuyung programe Pak Lurah tangeh kelampanipun. Nggih ta, Pak? Nggih. Nah, nggih. Nggih niki mumpung sampun kepanggih niki seniman danten. Wah, nggih. Oh. Mula menika kula aturi tindak pepanggungan niku nggih niku wau. Nggih. Jane seniman niku mboten sapatos saking pundi-pundi, luara niku pun hebat-hebat. Nah ngoten. Alhamdulillah sampun komplit. Kados BM Audio niku nggih gadahane tiyang luwara. Lho, piye? Sone ta niku? Nggih. Hah? son. Nggih. Sone hebate kaya ngene, gemleger ya ta. Jan. Ngeten niki nggih nyambat Pak Dalang. Ngeten iki. Entene arta niku namung separo kula sukane niku dinyangi. Artone sambatan ning hasilnya tetep sae ngeten iki. Nggih. Wah, iya pancen ya Antusias hebat. masyarakat. Pangapunten sumula atur Mbak Yuli Mbuk. Nggih. Niki kanca-kanca minggah niki sing kula kuwatirke namung setunggal. Mboten napa-napa. Ngeten samarku nek genjote iki ambrol soal iki ukuran jumbo kabeh. Kula niku milane manggen wonten ing mriki mboten jajar kalian panjenenganipun Mbah Lurah niku samar mengki nek diarani kalian warga masyarakat. Lah kaya kok enek tergandeng ning dhuwur ngono dadi. Boten. Wah, iki panjenengan Pak Basuki nggih? Nggih. Mas Aris jan suarane jan segeleger-geleger. Pangapunten niki namung nderekaken kanca-kanca BM mulane niki dapoke peniti sound system. Mulane kaose ya nderekke padha kalian kanca-kanca. Nggih. Kula pangapunten. Mas Basuki, Pak Lurah, Pak Samiran tuwin Pak Suparan wonten menika? Nggih, nika ingkang Bu Pak Agus Suparan nggih. Nika wonten ing pahargyan Ratri Kalenggan menika monggo. Ini acara dari kita untuk kita. Lho, monggo. Dados niki acarane panjenengan sing dikaya ngaparan kepiye wae. Niki sing kagungan hajat iku panjenengan nggo digayengke kitab seneng-seneng bersama-sama ngoten lho. Nggih, menawi kados kula ngeten iki jane namung patrape niku namung dapuk panjak doger. Panjak doger iku napa? Maksude niku ya tim penggembira sing gampang dimiten. Lah estune piantun-piantun ingkang langkung prayogi menawi nderekaken kanca-kanca aku iki ngerti kanca-kanca blangkonan ngene malih minder. Jait pone Pak Yono barang ngono ya. Lah nggih. Lah jenengan ngersake blangkon pripun? Mboten, pun. Kula tak ngeten iki mawon. Blangkon kula niki lho. Pun, matur suwun. Niki pun dinyang 250 juta sakle. Mangke nek pun mandhap engko tak colonge. Lho, niki dinyang 250 juta sak ndase sakle. Ngwengkel pokoke. Ora ditakoki barang ngwengkel pokoke. Nggih, monggo hiburan untuk masyarakat. Monggo Pak Lurah sinten ingkang kajibah. Ya, Nggih. Niki bismillahirrahmanirrahim tahun 2027 mugi-mugi kathah pembangunan kula tak nyuwun lagu Luwara Mbangun Desa. Luwara sing pundi niki? Madiun Mbangun Desa. Nah, yo. Maksudnya Madiun niku maju tiga. bangun. Kaget aku. Madiun nong maju bangun. ning nang tak ndilin tak gindah niku ta. Nggih hafal kula nggih. Ya. Buka saking Bonang. Ya. Madiun maju bangun. Monggo. Bapak Pendekar Yono, yuk. Ketak Monggo kudu katur kagem para warga masyarakat ingkang saged nderekaken lelagon Madiun maju bangun kepareng nderekaken sareng-sareng. Iya. Nek awake sajae rada kemeng karo obah ya kena. Diatur ya. yuk. Masyarakat Madiun sangkut
ambangun pancen nyata Madiun ambangun sayu adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Balungan Madiun maju bangun Ayo, Cok. Masyarakat Madiun sengkut ambangun presuksesi program pembangunan pancen nyata Madiun ambangun pancen nyata Madiun ambangun sayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur luwara maju bangun luwara maju bangun luwara maju bangun Hebat. Ya gila. Matur nuwun. Jan panitia nek wis kaya ngene iki arep golek sing kaya apa? Nggih ta Pak Lurah? Lah nggih. Napa meleh? Boten estune dadi panitia pawakan remek kok ya seneng to. Loh, pawakan remeng. Boten menawi para warga masyarakat ini pangapunten lho, estu nyuwun pangapunten. Biasane iki duwe penyokrobawa sing ora-ora. Alah panitia adune ngene-ngene. Golek jenang sing anu. Boten nek boten percados jenengan gajuli. Panitiane pawakan bosok. Asli Bapak Ibu. Ah, nyuwun sewu. Percaya monggo nek gak percaya digenteni aku ya gelem. Lho, Bas. lekteng iki lho ya diutang. Pak Bas. Pak Dan Bas. yo ngene yo golek sambatan. Pak Bas, kalian Tahu. jenengan. Ampun curhat. Kok jenengan curhat? Mboten ya mung ben padha dereng ngono rumangsaku. Namung udharasa niku boten curhat. Nggih. Niki umpama dikancani presiden ngoten pripun? Matuk sing lor dhewe niki. Mboten nah pangapunten kula mboten patek tawar nek awor ngoten anu gampang biduren. Estu niki wau badhe ngriki wawon sangu kula CTM sak geboke. Mas Basuki, Dawuh. nyun sewu niki sinden. Lah nggih. Senes laron. Kok kaya dahar laron itu. Tapi estu biasane kula nek badhe awor ngoten niku digegriok dhisik mawon. Terus marake padu karo wong wedok. Milane ampun, pantur suwun. Wong ngaten. Nggih. Nggih. Menawi mekaten matur suwun. Nggih. Tindak panjenengan wonten pepanggungan mriki supados warga desa Luara menika prisa lugunipun panitia itu tidak mencari apa-apa selain untuk kebaikan desa Luara. Nggih. Estune tujuane namung setunggal, mladen nggone mbahe le duwe gawe. Nggih. Maksude Mbah Danyang niku lho. Siap, nggih. Tujuane namung niku. Siap, matur suwun sangat panjenengan berempat sampun kepareng minggah panggung samangke matur suwun kula aturi lenggah malih lenggah jenak ingkang sekeca mresani melih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nek ya pangapunten to Mbah Lurah. Oh katuran jumeneng nek umpama ora ninggali foto-foto ki rumangsane ya ora prayogi to ya. Ya ampun. Pak Lurah. Ya ampun matur nuwun lho Pak. Ya mung ngelingke timbang lali. Nggih, Pak Basuki yang ngantek kaya ngono ya ampun. Matur nuwun. Lah Pak Basuki mboten ta? Dalem Jenengan mboten? kula anak buah nderekke bapake. Derekke kantor derekke niki. Lektenge rung urusan ki kaya bawakan remuk kok so. Ya, nggih, mantap, mantap. Yo, nduk ayu kali anu nduk Neha. Monggo nduk ayu. Biya mriki mulo kasati. Biya panggung mriki. Monggo sareng panjani. Ayu
elok luwara iki kagungan kersa kaya ngene hebate kok. Nduk Ayu karo Nduk Neha. Nggih, Pak. Nggih. Nyuwun lelagon wujudipun podang kuning. Ah, niki. Mengku pengajap podang kuning menika jaman keemasan saha saged mabur dhuwur. Semoga desa Luwara bisa menjadi desa percontohan dan bisa tinggi melambung di angkasa menjadi percontohan desa-desa lainnya. Amin. Ya, lagune podang kuning coba kaya ngapa diwiwiti saka Nduk Neha dibawani. Ya. Nadyan wujud temong peksi Nanong ya yo yang ying alus manis nang sam mencari aman anaknya Nduk. Iya. Nduk ayo, ya. Dalem. Kok dalem nyuwara kok dalem? Lho, ditimbali niku dalem. Heeh. Nanong wasengkan kula Nonando goleki si podang jenar ya yo ya hayong Hipo bunga hingatiku nandenandung nyanding bisa dadi Ndendo Oke, Nduk Ayu kali Nduk Neha digarap Sorotayub bukani Bonang ya ta? Ayo petanan, Pak. Ora. Bose. Oh, boten. Bocah kok obo wae. Tayub ya ta? Iki diwiwiti saka buka Bonang, engko diwiwiti Nduk Neha sampean joget sik Nduk Ayu. Ya. Yuk. Ketawang. Tuh tak. Tak rendah nyurita. Tang duh duh tak tuh.
Ya.